yen kowe ora gelem lukar jagatmu kowe bakal mbebeda kawula ing Nuswantara ing desa Tambak Sela sak kiwa tengene aku kang ora bakal narimake ayo bali asalmu kacarita tatkala semanten wadyabala saking giri kadasar satema ingkang setunggal sampun dadi wujud jati ngarang ingkang angka kalih pinangka anglestarakaken lakuning dina kelawan pasaran rikala semanten Rinuwat Kilurasmar Bajranaya aku bakal manggon nang endi kowe manggon nang siji kiblat papat wetan kulon kidul lor lawan tengah Jumat Setu Minggu Senin Selasa Rebo kelawan Kemis yen cara kuning para pujangga Sukra tumpak dite Somo Anggara Buddha Respati kowe pinangka lakuning dina lan lakuning pasaran kang ngreksa marang jeneng kita ora ana ya kejaba siji wage kliwon legi paing pon kuwi pinangka dadi pandeme wong urip ingkang sinebut dina 7 pasaran 5 kuwi kinarya dadi pituning parukawula Nuswantara Jawa ayo aja nganti kowe ngganggu reto ning mapan kene ayo iya Kiai aku njaluk pamit muga lestari wrat ana sambi kala tak pangestoni banyu miluta tembang cepaka sak payung aku kakuk sadulita kowe semono bae aja nganti ngganggu kang mapan wong desa Tambak Sela sak njabaning wangon sak jroning wangon kang ana mapan kiblat papat ayo yen mula bukane kowe ora gelem jaga rumeksa nang desa kene njaluk kepiye wae bakal tak suwanake ana mesa dalem Gusti Kang Murbeng kawasa aku ora bakal kuwalahan waduh Kiai aku gelem Kiai nang aku njaluk-njalukmu apa ayo tak turuti mapan pendak warsa kudu padha diperti lan kawruhi yen kaya ngono tak sanggup dadi karsamu kacarita tatkala semanten Rinuwat Kilurasmar Bajranaya dadya naga dina kang mapan wonten madyaning sak